Gimana Mbak Diah? Mbak Diah. Wah, ya Allah Gusti, Mbak Ida. Ya Allah bersinar sampai mripatku silau ngene iki lho. Ya Allah, ayune koyo ngene iki lho arep tindak ndi sampean? Iki lho Mbak Diah, aku ki meh blonjo sayur. Kalau ning nggone kampung kono kae lho. Ya Allah Gusti, Mbak, trimone tuku sayur ki lho sampean dandane koyo ngene. Saka ujung rambut sampai tekan sikil dinggoni mas-masan kabeh. Jarine sampean tuh nak nganggo mas-masan iki jarine gatel. Piye to ki? Sik rungokke omonganku nganti rampung Mbak Diah. Aku nek nganggo mas murahan, gatel kabeh Mbak Diah. Nek iki lho, mas premium Mbak Diah. Delok kan ketok asli to. Alah, sampean iki pamer. Paling kuwi mas palsu to, Mbak. Kuwi lho paling kuwi lho. Sedelok meneh wis ganti warna dadi ireng to. Fitnah. Sampean padune Mary to. Sampean lho ora tau nganggo emas. Ngece. Aku ki to duwe emas, Mbak. Cuman ya ora tak gawa kabeh. Lah ora kok sampean to ora sinkron kok. Jarine nek nggawa emas gatel-gatel. Lah iki kok malah dienggo sak awak to ki? Wis lah, aku males ngomong karo wong Merinan. Mongko ndak malah njaluk mas-masanku. Sapa sing gelem nyilih mas-masane koyo ngono kuwi, wong mas palsu e. Paling gebyur banyu wis ganti wetna.